bondo donya. Nek iki jenenge Dustaweri. Dustaweri kuwi wong nyolong katresnan. Mongko sing dicolong kuwi nyatane wong wis wineng kuing kakung. Dibradat kuwi jenenge Dustaweri. Wonten timbalan ingkang adhawuh Kang Mas. Kinarya ngawe kani ngreksa katentreman. Paripaksa dina iki ayo Yayi. Jeneng sira tak kanthi oncat. Saka negara Timpuratna iki. Keparengipun Kang Mas Raden Samba. Ayo. Nyuwun pengayoman. Yen perlu kondur marang negara Dwarawati nyuwun pengayoman Kanjeng Rama Prabu Sri Bathara Kresna. Nggih, monggo kula dherekaken. Sinuwun kula ingkang sowan. Eneng wigati apa? Kapejana sendika ndherek sinuwun. Kowe aja ngaturake pati lawan urip sing cetha maturana wigati apa? Kawula nuwun inggih. Sinuwun bedeng mardika putren wonten Duratmaka. Duratmaka. Kawula nuwun inggih. Ya wis karben. Upamane yen ana wong colong jupuk perkara bondo donya negara Timpuratna ingsun malah sukarila muji syukur ngersane Gusti depidep jeneng ingsun paring ganjaran marang para kawula ing Timpuratna sing lagi kepepet uripe nadyan to carane sing ora becik ning ora dadi ngopo. Duratmaka kala wau boten nyidra bondo donya. Lho, lha apa? Menika ngewat kelawan putra paduka. Nggih menika momongan kula. Gusti kula Atnyanawati. Lho, Atnyanawati. Kawula nuwun inggih. Sapa sing wani ngewat? Sapa sing wani bedang? Nggih, kajawi. Nggih putra Dwarawati Atmajanipun Sinuwun Prabu Kresna. Satriya Paranggaroda Raden Samba. Lho, mati aku. Lah, rak tenan to. Atnyana Dewa, Kula wonten dawuh Rama. rikalane dawuhe Mbak Yu Atnyanawati kelawan Kang Mas Mustijo biyen. Dawuhing ponang temanten Mbak Yu Atnyanawati sing disungkemi sing disembah kok Samba. Rikala semana ingsun iki wis tuwuh tandha pitakon, layak to layak. Atnyanawati kelawan Setija kok ora tut ora rukun. Malah ingsun midhangetake pawarta. Yen to Mbak Yu Atnyanawati nyuwun bebana kon gaweke dalan. Dalan gedhe sing tanpa menggok saka Trajutresna tekan Dwarawati. Oke aja-aja iki mung lami samudana mung kanggo sarana. Ora kepenak cemerasane atiku. Lah terus ngertimu piye bocah mban? Nggih dinten menika kala sampun nuncat saking Mardika Putren. Iki sak temene dudu Duratmaka. Liripun kados pundi? Nek Duratmaka iki tegese maling aguna mung nyidra bondo donya. Nek iki jenenge Dustaweri. Dustaweri
kuwi nyolong katresnan. Mongko sing dicolong kuwi nyatane wong wis wineng kuing kakung. Dibradat kuwi jenenge dusta weri. Iki Rama. Aja wedi kangelan. Dina iki lakon iki aturna. Kelawan ingkang Raka Sang Prabu Boma Narakasura piye munggo prayogan nglakon iki? Gles tindakno. Padake iki kaya Yayat Nyanadewa. Inggih Koko Prabu kula ingkang sowan. Ana wigati apa Yayi? Jadi merpati lawan pun Kakang. Koko Prabu ngaturaken kauningan. Dinten menika ketiwasan negari Timpurarna. Ketiwasan kepiye? Kakang Mbok Atnyanawati mentar saking Ndatraya negari Timpurarna. Garwaku Yayat Nyalawati uncat saka jroning kedaton. Kawula nuwun iki. Apa Siadi ora nyumurupi iki? Malah manut aturipun abdi pakan. Menika matur ngersanipun Kanjeng Rama menawi Kakang Mbok Atnyanawati menika tetela ngoncati saking negari Timpurarna. Arangkat kaliyan ingkang rayi Kang Raden Samba. Lho. Ya jagat Dewa Bathara ya jagat Pangestungkara. Dadi cetane mono Yayat Nyanawati dina iki arangkat kelawan Samba. Kawula nuwun inggih Koko Prabu. Wah. Lalakon kok kaya mengkene. Aku kudu kepiye iki? Ya wis. Wis kecandak unduraning perkara. Atnyanadewa layak to layak Mbak Yumu Yayat Nyanawati leledo lelewo ora gelem nglanggati kelawan pun Kakang lan pun Kakang sejatine ya wis krasa rikala pun Kakang iki ditemokake dhauping manten rikala semana sing disembah kuwi dudu pun Kakang sing disembah ora Samba nanging rikala semana aku bisa meper kelawan kekarepane atiku mbok menawa apa bledra-bledruning penyawang klira-kliruning tumindak ora dadi ngopo jebul nyatane Atnyanawati leledo lelewo nyuwun pundutan kon gaweake dalan kenceng wis saka Traju Tresna teka Ndrawati tanpa minggok apa pancen iki mung kanggo nampik ala dune karo aku tanpa guna uripmu stijo ngatasi putra ratu rabi pisan kala wae kok dadi kembang lambe ya wis Atnyanadawa wis kowe bali yo lalakon iki tak rampungne mekaten Koko Prabu ya wirang bebarang yen to nganti aku pasulayan karo Samba ki ya adikku padha-padha putrane Kanjeng Rama Prabu Sri Bathara Kresna yen to padha pasulayan ora prayoga malah dene wis ketemu nalaku pedah apa aku ki nglabuhi wong ora tresna karo uripku yen to pancen Nyanawati tresna kalawan si sapa bakal tak pasrahake rila golek terus sing batin wis kowe bali marang Timpurarna
Wilmuna, wonten timbalan iki kadhawuh sinuwun. Wis ketemu nalarku. Wilmuna, nalar ing kados pundi? Lawan kowe Togok. Nggih, pripun sinuwun? Dina iki malah garwaku Yayat Nyanawati kuwi wis arangkat tegese lunga bareng. Kelawan kadangku muda padha-padha putra Dwarawati putrane Kanjeng Rama Prabu Kresna. Ya kuwi kadangku Yayi Samba. Dadi cetane ngono. Cetane ngono Yayat Nyanawati nyuwun bebono nyuwun gungan supaya digawekake dalan. Wiwit saka Trajutresna tekan Ndarawati sing penertan paminggok kuwi mbok menawa ya mung kanggo lame samudana kanggo nampik ala dulune karo panjenengan ingsun. Ning kepiye meneh Wilmuna iki kebajut bubrah kahananing Gadamadana. Iki keparingipun sinuwun Wilmuna timbangane dadi kembang kocapan. Yayat Nyanawati malah tak pasrahake pisan kawan Samba. Nanging dina iki aku kudu matur nuwun Kanjeng Rama Prabu Sri Bathara Kresna karben padha padhang. Ora ngemu jubriya siji lan sijine. Lah pedah apa to, Gok? Yen to aku iki mung belane wong sing ora tresna karo aku. Upamane yen to garwaku Yayat Nyanawati tak pasrahake Samba. Kandhiri Raragawa piye, Kok? Oh, sae niku. Mayogyane sanget teksipun panjenengan saged ngreksa asmaning tiyang sepuh, ngreksa asmaning kula warga. Nggih, niku jan sae. Timbang dadi rebutan, pun diserahke ngoten mawon. Kula yen nggih nate nglampahi kok. Lho iki tenan kok ya piye? Kowe ora ngrasake. Kepareng matur sinuwun. Ya, Wilmuna piye? Menawi paduka sinuwun ngaten nggih monggo. Namung tumrapipun kula lajeng kula menika namung kewan peksi. Ning kula nggadahi atek-atek. Atek-atek piye? Sedumuk bathuk senyari bumi. Ngono inggih. Nadyan to senyari ning bumi kathah kemawon ing sami rebatan bumi. Nadyan to namung sekilan. Menika kala mangsanipun dados geget dados gendra. Menapa malih sedumuk bathuk. Mongko bathuke wong ayu ora ngono ta kuwi. Nyatanipun ngantos dipun tohi inggih menika bondo ingkang awis piyambak inggih menika nyawa. Jalan mboten perkawis putrinipun nanging asma paduka sinuwun Prabu Bama ing atase Narendra Trajutresna. Prabu Bama Narakasura kang wis kondhang kalok kajana priya. Bojone direbut kok enak wae kok malah diserahke. Menawi kula nggih mboten, tetep kula kuwi dipun labuhi ngaten pecahing dada utaing ludira. Bingung rasane atiku Wilmuna. Ya wis saiki ngono wae. Prayogane aku bakal matur dhisik nang ngersane Kanjeng Rama Prabu Sri Bathara Kresna kepriye dawuh pengendikane Kanjeng Diwaji. Ngaten sinuwun iya. Derekno dina iki aku bakal sowan marang negara Dwarawati Gok bali marang Trajutresna. Arksanen negara Trajutresna aja nganti ana tukulane mungsuh trubusaning satri ya Gok. Nggih, wis takon dawuh paduka sinuwun. Treno, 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 ya Rama.
padake iki kaya Nyanawati kelawan si Samba. Kawula nggih paman, kula ingkang putra Penat Nyanawati inggih paman, kula ingkang putra Parang Garuda paman. Sira sakloron kok dadi bisa renteng-renteng ora runtungan. Mongko jeneng sira Nini iku mau garwane putraku. Stijo ya Bumanara Kasura. Mesthine Samba uga mangerteni. Nanging sabab apa kok dadi sira sakloron padha renteng-renteng ora runtungan. Sisip sembire lalakon iki bakal glandang carang saka pucuk. Ngembet daging maras. paman kapejawna sendika ndherek. Tetewa katresnan kula namung dumateng putra Paduka Kang Mas Samba. Semanten ugi kula paman. Katresnan kula mboten wonten malih kejawi namung dumateng pun Yayat Nyanawati. Paduka Kanjeng Paman tatamu sampun priksa. Kados menapa raos sing manah menawi sampun kalajeng tresna. Bebasan alit sakit ageng dumugenipun pejah. Badhe kula lampahi. Semanten ugi kula paman. Ya wis berat lelakon kok ngene iki. Wah, dan kepiye, Truk? Kaya ngene iki wis Payah tenan iki. iya. Coba mbok menawa yen to iki ana padanging lelakon malah prayoga jeneng sira sakloron tumuli suwana marang negara Dwarawati matur ingkang Rama Kakang Prabu Sri Bathara Kresna kepriye mungguh prayoganing laku. Namung kemawon kula ngertos menawi lampah kula menika binujung kelawan Kanjeng Kaka Prabing Traju Tresna. Bab perkara Kakang muga mengko ana aku wis kono enggal lumaku sowan marang negara Dwarawati. Waspadake iki kaya Stijo. Inggih paman. Pangabekti kula mawan-mantu mugi katura paman. Iya. Stijo banget panarimaning pun paman. Sumengko pengawak bojro. Wangune kaya ana wigati. Inggih paman. Waleh-waleh menapa lampah kula menika namung badhe nungka kalalampahipun kadang kula Yati Samba kaliyan Punat Nyanawati. Dinten menika badhe kula boyong dhumateng negari Traju Tresna. Kula ngertos paman, kula ngertos. Menawi titila garwa kula Yayat Nyanawati menika tresna kaliyan kadang kula Yayi Samba. Mulawi saking menika paman pun Samba dalasanat Nyanawati badhe kula boyong mangsul dhumateng negari Traju Tresna. Badhe kula piwados sarta badhe kula dhawuhaken babar pisan. Supados nuwun sewu mboten jejereng lirak. Mboten badhe ngucemaken asmanipun Kanjeng Rama Prabu Sri Bathara Kresna. Marang lampahan menika menawi saged sampun ngantos Rama Prabu Dwarawati priksa badhe kula rampungaken piyambak. Setuju. Wonten dawuh paman, karepmu kuwi bener nanging kurang pertitis. Yen pancen karepmu mengkono padha wae kuwi bakal nyahak wewenange wong atuwanira. Koko Prabu Sri Bathara Kresna nggih Stijo marta kelawan pun paman. Dina iki malah sira balya marang negara Traju Tresna bab perkara Samba lawan Nyanawati mengko pun paman sing bakal ngreripih murih prayogane. Aja nganti jeneng sira tumindak pribadi. Paman badhe kados pundi Nyanawati menika garwa kula. Menawi kula nggadahi wewenang mekaten menika menapa kula lepat iki dudu perkara bener lan luput murid prayogane nganti kawicaksanan. Wah, mboten saged.
Paman, kula ngertos. Lepnanipun paman menika ngrajangi pikajengipun samba gedhek kanthuk pidak jempol. Paman kula namung ngemutaken. Sampun ngantos Paman Arjuna tumut-tumut perkawis menika mindak kesempyok ing aradan Buma. Yen to pancen kula manut kawan pun Paman. Aku minangka sesulih wong atuwanira Kaka Prabu Sri Bathara Kresna ngadili marang tumindakmu. Dados menanipun Kanjeng Paman nganggep menawi kula lepat. Monggo. Monggo Paman, kula sumanggaken. Nek panjenengan badhe mbiyantu kaliyan Samba, kula sumanggaken namung niat kula sae. Buma duwe karep sing becik. Kula sampun lila, kula sampun ikhlas, kula legawa. Namung kula nggih gadahi panjangka piyambak. Lan Kanjeng Paman sampun ngantos mambengi pikajeng kula ora manut karo aku banjur arep manut sapa? Aku iki minangka suri bapak Sang Hyang Wisnu binelah panitise dadi Kresna Arjuna. Mbah ora hidup. Ora wirang-wirantas marang-marang putung yen panut cobanen Buma. Paman Janaka lali tenan karo aku. Tega karo aku. Yo, yen panjen Paman Janaka kowe ngrajangi tumindak nista. Yo, aku yo bakal tega karo Paman Arjuna. Tamparana pusakaku jemparing Kyai Wisnawa ilang larimu. Alah wis Ndara Janaka kendang kapradondang keneng pusakane Ndara Stija gaman jemparing pucuke murup jemparing kuwi jenenge Wisnawa iya to Le pancen kuwi gaman ampuh kuwi sing wenehi mbokne Betari Pertiwi ampuhe kagila-gila aduh Ndara Janaka iki mau piye Dole. Aku durung bisa ngomong. Wis diaturke. Sinuwun Dwarawati, mbah dadi ning lelakon iki mengko. Kresna ya Janaka, Janaka ku ya Kresna.
Wonten dawuh Sinuwun. Kendang kapracundang Paman Arjuna. Wis karbet. Dianggep yen to panjenengan kurang ngajeni karo wong tuwa ya wis ning aku ya duweni bebener. Aku ora nerak kasusilan. Inggih, leres niku kedah mekaten. Aja nganti kesuwen. Ayo, dhewekno nambah dirgantara. Ngoyak sombo. Ngaturaken pejah gesang kula sinuwun. Inggih Koko Prabu. Kula nyuwun pejah kemawon kersa paduka Kanjeng Koko Prabu. Ripaduka kula nandhang lepat Koko Prabu. Manten ugi kula sinuwun. Dosa ageng. Kula punat Nyanawati sumangga pejah gesang kula sinuwun. Mengko dhisik. Aja padha tawang-tawang tangis. Kowe masrahake pati urip. Wong mati kuwi durung mesti yen to bakal bisa ngrampungake samubarang. Sombo. Wonten dawuh Koko Prabu. Atnyanawati. Wonten dawuh sinuwun. Ya sejatine jeneng ingsun uga wis mangerteni lan wis bisa mawas diri. Yen to pancen Atnyanawati ku ora tresna karo aku. Mula ana lelakon kang kaya mengkene ning mbok iyuwa metu dalan sing bener, dalan kautaman. Dalan kang prayoga aja mung abang-abang lambe tegese. Kowe nyuwun diyasakake dalan kenceng saka Trajutresna tekan Dwarawati tanpa minggok mongko kuwi nrajang Gada Madana. Kono semono aku iki durung dungkap apa sing mbok karepake. Nganti tak arewangi aku iki ngrekake para wadyabala ngrusak wewangunan Gada Madana nganti dadi trah dadi geger. Ning ya wis ora dadi ngopo kabeh wis kebacut. Lelakon adine mung dilakoni penandhang adine ya mung disandhang. Sombo Wonten dawuh Koko Prabu, wonten dawuh sinuwun. wis saiki ngene bae. Ayo wong sakloron tak boyong bali marang negara Trajutresna. Ingsun wis lila legawa yen to pancen Atnyanawati wis tresnani lawan si Samba. Dina iki sira bakal tak boyong marang negara Trajutresna. Ayo bebarengan karo pun Kakang. Tak biwado tegese tak dhawuhake tak pahargya sing sak becik-becike. Yen to jeneng atiku ki resik. Ora ketabetan rasa piye wae apa meneh rasa gething keburu sengit babar pisan ora. Samba ayo padha ngreksa bareng-bareng asmane Kanjeng Rama Prabu Sri Bathara Kresna wis percaya karo pun Kakang. Inggih Koko Prabu nistakaken dawuh. Inggih sinuwun nistakaken dawuh. Ngaturaken kenging panuwun ingkang tanpa upami. Ayo barengan kawan pun Kakang kundur marang Trajutresna. Atnyanawati. Wonten timbalan ing adawuh sinuwun. Yayi Samba. Nuwun kula wonten timbalan ing adawuh Kanjeng Koko Prabu. Yayi. Wis ilang rasa sumelang lan kuwatir. Penggalihipun Kakang iki pancen wis rila legawa lair sing batin. Anggonku kepingin bakal misuda ambiwado ndhawuhake sira sakloron.
supaya pun Kakang ya ben ketok wibawa nggonku ngreksa marang panjenengan Kanjeng Rama Prabu Sri Bathara Kresna. Koko Prabu ngaturaken kenging panuwun ingkang tanpa pepindhan dening Paduka Kanjeng Koko Prabu. Kersa paring dawuh ingkang kados mekaten. Ajalawati wonten timbalan iki ngadham. Wis kono. Dina iki kowe mlebu menyang jero Datulaya. Mrentahna kawan. Para putri karben padha ndandani karo kowe supaya kowe dandan cara temanten. Mengko panjenengan ingsun ingkang bakal diwada ana setinggil negara Traju Tresna iki. Mekaten sinuwun. Iya. Yen ngesaken dawuh Paduka sinuwun. Wis kono, manjika jeneng Kedaton. Pancatnyana wonten timbalan iki ngadhawuh sinuwun. Lawan kowe Wilmuna wonten timbalan iki ngadhawuh sinuwun. Coba aku njaluk panemumu moksa kloron. Anggone ingsun Darbi Sedya bakal misuda Yati Samba dawuh kelawan Anyanawati. Manut panemumu piye? Rak ya becik to Pancatnyana. Iye, sae. Namung sae ingkang kados pundi? Lho, mestine becik tumraping anggonku misuda anggonku mbiwada kawan kadangku supaya katon becik, katon wibawa. Upamane yen to kapireng lawan Kanjeng Rama Prabu Sri Bathara Kresna mindah baya kaya ngapa penggali Kanjeng Rama Prabu. Menteri rak suka. Nggih. Namung nyuwun pangapunten. Badya kados pundi Dewi Anyanawati menika pepundhen negari Traju Tresna. Kok ngono? Inggih, menika garwa Paduka ingkang sah. Rikala semanten panjenengan nggih nglamar dhateng negari Timpuraretna dipun tampi panjenengan nggih dipun pahargya sing neksen para raja Narpati yen to Prabu Boma Narakasura ya Prabu Anom Setija dhaup kelawan Anyanawati putri Timpuraretna menika rak garwa Prameswari ingkang panjenengan gadang-gadang siang pantara ratri nalika panjenengan tasih jejaka kemawon menan sampun mundhut tetimbangan kaliyan kula sampun matur panjenengan menika narindra ing taksih gotang sinuwun tegesipun dereng kagungan garwa Prameswari monggo enggal-enggal palakrama supados kangge nentremaken negari. Paduka sampun kelampahan palakrama nanging nyatanipun boten lono anggen Paduka palakrama nggih karana Kararidu menawi Kang Kararidu menika tiyang sanes menika taksih wibawa Paduka. Taksih wibawa. Upami dipun tegakaken pun lilakaken ya wis karben. Nanging kula atur inget. Ingkang gunjak menika sinten, ingkang nyidra menika sinten? Menika kadang Paduka piyambak sami-sami putra Dwarawati nadyan to benten ibu. Nanging pedhah turuning Sri Bathara Kresna. Mongko menika kadang sedulur menapa kinten-kinten jagatipun sampun mingkup menapa kinten-kinten sampun boten wonten wanita sanesipun kok namung gonjak garwanipun kadang sepuh kok panjenengan trimah menawi panjenengan trimah monggo nanging kawula Traju Tresna ingkang boten trimah sami keman pun sepelekaken kaliyan sapa. Hei! Pak! Pancatnyana wonten dawuh yen ngono Setija wis ora ana ajine babat pisan badhe aji kados pundi
ing atasipun paduka menika Narendra tur paduka nyuwun pangapunten sampeyan niku wong lanang kok mringkus dadane wonten tetembungan sinuwun sedumuk bathuk senyari bumi tohe pati kok yayah sinipin nggih Prabu Bama Narakasura dupi nampi atur ingkang kadang kepatihan pancat nyono miwah titianira ilmuna merbabak bang pasuryane andhek angati rapane kali krot-krot kanang pojok geter astane Sang Prabu Bama Narakasura umawe astane dawah mestakanira ingkang rayi Raden Samba temah Kapidara Koko Prabu kenging menapa paduka njeng Koko Prabu dideng janji rikala semanten paduka Kanjeng Koko Prabu badhe ndhawuhaken kaliyan kula nanging nyatanipun paduka Kanjeng Koko Prabu duka mawantu-wantu Koko Prabu menawi Koko Prabu sampun wantala monggo kula atur mejahi paduka kula piye iki margane patimu wah lah ngoten niku perwira wong lanang tenan niku ngoten niku jaraken anake bidanen bojone lakonono getih lereh-lereh sinuwun prarak mboten priksa sambane pancen bagus sinten ingkang mboten ngundangaken bagusipun Samba ning cacate cerutak gragas nek karo wong liya mangsa bodho karo Mbak Yunipe wanuh wani tumindak murang susila cala mentah Samba sing mari bagus tak mergo irunge mbangir nek irunge mbangir niku ingkang kangge ngarasi garwa paduka mudhar nah Samba niku nempun ilang baguse ora payu rane wong wedok sing gelem salah bakal suntangan meneh menapa malih nek panjenengan menika sampun tega tegel nguripi wong kaya ngeten iki padha karo ngingu wisa ngingu racun ngicuk-icuk tunggak kemado ngingu tunggak rawe mboten murung nggih gateli nek kula pateni sisan ora pateni kanggo apa menisa kaya ngene iki mudhar kowe Tutup Koko Prabu mudhar kowe
Anyanawati, aja gelo rasane atimu. Dina iki samba wis mekaning pati. Tak juwing-juwing tak jeng-jeng pangkene. Tak uwat-awut. Tak sebar batang isi samba. Ning alun-alun karo Traju Tresna. Ben diolor-olor gagak pangkene. Syukur mangayu bagya menawi paduka sinuwun. Mboten netepi menapa ingkang dados pangandika paduka ing mangka wonten tetembungan. Narendra kedah lati pakarti nyariji. Nanging nyatanipun paduka mboten netepi dumateng pangandika paduka piyambak. Ning aku slega rasane atiku. Wis ora ana sing ngribeti. Tetepo Anyanawati kowe dadi garwaku. Inggih. Sinuwun kula mboten badhe leladi kaliyan paduka. Badhe leladi kali paduka pun samba ngantos dumugi ning telahan.